Arya. Oi, Arya. Oi. La, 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 la. Cemoret kaya maringan lepas saking Galdewa. Oi. Lah menika to Prabu Jaleh Sugih kang ngrajeng bareng Wadoi Mantarangi. La. Oh. Arya Widoyo, hei, la, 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 yo, hei, la. Coba dong saking Sasana Busana, lah mereka perawat, yo, polo, Arya Widoyo. Angaran Toto Busana ke prajuritan Anubang Tikian Kudo. Kale alam pairo pindo roping jolon iti jos lo Kakang Sigak Kakang Prakoso lampai pridaning para putra-putra Arya Widoyo ketinggal bagus wayane lamun jinandra kadya Raden Ananjaya kang ameteng Gandewa hei ayo ta bagus Arya Widoyo ae was yo la lah ya oe para waraga ing dalu menika samya saya praya lur gating sri aku gating sri budaya Jawa yo iku darane Arya Widoyo yo Segera semangka lampanya para kadang putra Nyusurya Wijaya candranipun cepet raga Samboya putra maneka warane cepet raga Samboya putra hoa jos hoa lo iyo ketinggal segera lampanya merokadang putranya sebeli titrungnya rasuk busono tato abadi ea aduh senang
kali ya kali lampanya merokatan putri kesepede di turunan rasuk kusoro toko kopra cintan jumudul sangi sasono busono kata kala sigra lampanya merokatan putro dite turunko kata tayini pecut kei sobat dimana yang dibasa risak popo suryo wicoyo sakol jubudul saking sasono busono lupa patu bucutai mamat maklera lakuk Yu Suryo Wijoyo Lok lok Yuk Waroko Suryo Wijoyo Keteban lampanya merokadang putra jubudul saking sasono busono kena dayani pecut keisawat dimana yang dimerasuri sang popo sakola semangka lumah patung bujudangnya papan magelar lakuk lampanya merokadang putra Yu Suryo Wijoyo bagus masuri katun terakhir mas bagus perawati Lampanya merokadang putra Suryo Wijoyo Budul saking sasono pangerasan agung lamri kujuting poro kadang putro poro kadang putro Yu Suryo Wijoyo yang dipun pandekan langsung panjenipun popo Haji Sarlam mijil saking telatah Suryanata Songo kelurahan Air Putih kecamatan Samarinda Ulu dipun regangkan kalian adem ayem audio sound system Chandra nipun poro kadang putra Yu Suryo Wijoyo jubedul saking sasono pangerasan agung lamaniko juting patih celeng sergi patih celeng sergi moko patih pun Prabu Celeng Egeri kalau semata tunggal karena tunggal sedih Derek lupa patung jiwa dan kadipaten kediri sak perlu hanya dengan putri kediri yang jajah lu dedeki sepeningnya Dewi Sopo lagi kata dasana merang tanding merang bondo ngolomat antara depun para prajurit saking kadipaten banterangin kalian Prabu Celeng Sergi sak wadyo balani segera lampanya patih Celeng Gebel loh kalajakan jumuduling Ratu Celeng Sergine Koto Samarinda oh sanes heh jenek siji lho ayo yo kalea kalea lampanya pati Celeng Gebel
sambil mempah kewucu wadari katibatan ketiri sak perlu ngayonakan putri ketiri aja jeluk geneng kusumaryo Dewi Soma wow lagi hei halo halo was halo sarating pandem sumlor madangi jroning pasaran rembu-rembu kelingan raranan sang dia menangkung sumungkang guling ong jegrek tengah itu Gus Sidokarto minangka barisane para putra-putra kan sabian itu terus gesti uki kapekel dinding para wadio polo prabu celeng sergi sak wadio balade engri kalau swaten nugal karep nugal sedia boyok putri ketirang jajeluk dinding kusumaning ayu Dewi Songko langit ing wasono para waroko Suryo Wijaya lemak sono pak kito kito pari piak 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 siaga Just
Segera lampanya Para Kadang Putra, Para Kadang Putra Suryo Wijoyo, Angresok Busono Toto Kaprajurite Bibi Trogo. Bagus Pasura Kados Ratu Bagus Permati Egang Sampeyan Bibi Trogo. Nondro saking Mandrawo Para Kadang
Putra Surya Wijaya. Heya lo. Segera lampanya para kadang putra ingkang sami adhi tukang rasuk Pusana Tata. Kaprah critan. Para kadang putra Surya Wijaya. Panjang para kadang putra ingkang sami adi titrungo ingkang rasuk Pusana Tata kaprajuritan para kadang putra Surya Wijaya ingkang dipun pandhegan langsung panjenengan Bapak Haji Sarlam mijil saking tlatah Surenata Soko Kelurahan Air Putih Kecamatan Samarinda Ulu. Dulur papat kali pemancar jaranane Pak Depandi. Surya Wijaya, Nyu Surya Wijaya di malam hari ini didukung oleh Adem Ayam Audio Sound System. Oh.
Thank you.
Yogyaniro kang poro prajurit lamun siro biso anulato doinguni cari tane andeliro sang Prabu Sosro Bahu Eng Maes Pati Karan Pate Suwondo Lelabuhanipun kang kinelung triprakara gunakaya pun lo amit amit pasang kalimat abdik kita bina siku jendo ing bilai mugyo para putra kalis ing sambiko Amok-amok Surabrata Jayabrata imbangmo yen padha-padha ayo maju eh wadya matarangi maju royoan aku atasik kau ayo aku elah alah ayo sono aji jaya kawi jaya wah Mingkir mingkur ing ukara akarana karane marti siwi Sinukarta Brekatarta Kar Bar Gedegalabu Halo Kang tumraping tanah Jawa
demi aji. Perang tadi perang bendul mati atur ibu nukura pabrik saki jati batan batera kalian prabu saling pergi sakwak diok balai wah hei hei Allah Allah Allah
kita aturaken tebang pepujian ngatur dhumateng para kanca-kanca ingkang ngaturaken rawuhan Prabu Salengsari. Bosco mawis tulak balake Sangkala. Dusan popo nang rakit tata sesaji. Kang kusrana yen nyerang ancur lapor rasanya.
Ya ben, adem koyo dewe.
kaya disemono ronce-ronce melati benangi lawe benangi lawe bos klopo iseng ngerti nganti tuh aku isi tresno kowe tresno kowe bagus bali yoger aja kaya susah bapak lo kira bagus yip Terima kasih.